iso maca muin mulang ning yayasan. Mu anak buah. Ketuaan ora tau ngaji. Mimpin ning ngarep direktur. Sing iso maca muin. Ustaz, ayo maju ke depan. Aduh, patekno wong tenan. Aduh. Amit-amit tenan. Peneliti ngono, doktor, profesor ning pabrik. Coba carikan obat yang bisa gini-gini. Carikan yang harganya murah tapi barangnya ada di Indonesia. Sing ngono iku ora tau sekolah, sing ngerti. Profesor siap. Ini siap tok digaji. Wis pangeran wis donya wis iman wis mbek pangeran wis kabeh kersane pangeran ikhlasno wae. Wis ngono kersane pangeran wis ora usah. Mane sampe wong alim dhisik ono duwe siir. Siire ku rodok kacau, tapi kok apal siire. Mergo yo mangkel, aku mek siire ku mangkel. Ya mangkel kan, karena siir iku bully manusa, tapi gitu kan. Hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan was hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan wa sayyaral alimaz zindiqa. Ngene awale gini. Kam akilin ayat madzhabu. Ada yang ditulis kam alimin, tapi kita baca yang kam akilin. Kam akilin ayat madzhabihu. Kam jahilin talqahu marzuqa. Hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan wa sayyaral alimaz Nikhri Rozindiko. Mulane aku mbek syair iki ra setuju sing bait separo terakhir. Rodok kacau. Kam akilin ayat madzhabu. Banyak pakar ekonomi. Tapi akhirnya saking bingungnya, madzhab ekonominya itu akhirnya ra pinter-pinter. Saya di Kudus itu kerja apa ya? Ndelok retail. Kayaknya prospek. Bareng dihitung meneh. Modalnya dari mana? Ora sida kerja. Mikir kalau Kudus kota kretek. Berarti harus jualan rokok. Bareng dihitung meneh, perizinannya susah. Enggak sida meneh. Sementara wong bodoh pe kerja wae. Ngerti-ngerti sugih. Mulane kam akilin ayat madzhabu. Banyak orang punya akal cerdas, punya rumus besar tapi ribet. Kayak kiai pinter mek ra pinter, iku mesti berkah rapati pinter. Kiai terlalu pinter. Wah, kalau orang Kudus, kiai di Kudus harus gini metodenya. Kulturnya orang Kudus begini, jadi saya harus begini. Tren milenial begini, saya harus begini. Ribet. Saking banyaknya teori akhirnya belum melangkah nyai. Ono sing hafal tahlil penting muka mlaku. Bar tahlil iki, bar tahlil untuk berkat sesuk ono mati berkat meneh, bariku ono wong kawin berkat meneh. Sing ngerti-ngerti ya dadi kiai tenan. Sing iki jek ngapal iku eksperimen. Wong bodho ngono ning bab mergawe. Anane kancing adol kancing, anane sarong ya adol. Ngerti-ngerti sing bodho gak. Wong sing pinter kan gak. Saya bisnis apa ya? Bareng didelok sarong prospek, bareng mikir. Tapi kan orang beli sarong itu setahun 2 kali. Akhirnya ra sido. Iku jenenge kam akilin ayat madzhabu kam jahilin talqahu marzuqa. Terus hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan. Fenomena ini itu yang membingungkan semuanya. Jajal sampean profesor, doktor, tata negara. Kadang dipimpin presiden sing sekolah ini fakultas kehutanan. Nak pengiran sing ngersakno kabeh apa sih? Ya semua ono pengiran. Kowe kudu rido iku kersane pengiran apa. Jadi nak takok hukum tata negara ya takok. Gimana Pak ini menurut hukum tata negara? Ya jawab ngene kongkon atasane. Dia ada bantah, lu jenengan yang presidennya malah dipecat malah repot. Kayak aku ketua yayasan menangan. Pak, golekno takbir sing ngolehno santri ditariki dhuwit. Sing wong alim golek takbir. Sing ketua yayasan santai wae. Wis ketemu Pak takbir. Nasib. Suku pangeran wis gak iso dilawan. Ayo jenenge hadzal ladzi hayyaral anama qatibatan. Ini yang membingungkan manusia. Banyak loh. Direktur ekonomi yang orangnya sekolahnya di insinyur. Tapi kebalikannya, yang nangani perhutanan kadang sing ahli itu yang dulu sekolahnya itu filsafat. Ora ono hubungannya. Nah, yang bed terakhir itu yang kamu harus gak percaya, itu bahaya kalau kamu percaya. Wasayyarul aliman nikhriro zindiko. Fenomena itu menjadikan banyak orang pinter yang menjadi kafir zindik. Nah, itu yang saya kurang setuju karena masa segitunya itu kan selama ini kita tahu begitu ya mau guyu-guyu tok. Takdir ngono tok misalnya. Ya misalnya wong alim iso maca muin dipimpin ketua yayasan sing ra iso ngaji.
Kowe dadi kafir zindik apa mau menamuni takdir? Nasib ya beritanya. Artinya bait yang terakhir itu kita enggak ikut itulah. Masa sampai segitunya apa? Wasayarol aliman nikhriro zindik. Fenomena itu menjadikan wong sing alim tahqiq dadi kafir apa? Selama ini kan enggak sampai segitu. Enggak sampai lah. Mau geremang-geremeng meneh apa? Nasib. Gelar apa Kang? Dokter. Kerja apa ning pabrik iku? Pangkatem apa? Biasa anak buah. Lah ketuane apa? Ratu sekolah. Itu kira-kira jadi kafir zindik apa mau muni wiridan nasib? Nasib. Alhamdulillah lah. Wis ra usah nganti. Lho nggih memang seperti itu. Kalau nek kecelok wong alim, kadang ibu guyu ini. Saya itu pernah haji plus. Ya model bodoh. Ora bodoh ngenyek wong. Bodoh. Wah, haji di kursus sampai mutawif sing potongane iku maca takrib ora iso. Yo dituwurano detail batinku, sembrono. Dosa gede tenan iki kok. Kene maca kitab sak foto-foto diterangno. Matekno wong. Apa dalilnya kalau bisa romyul jimar qabla zawal? Kan dekne iku karena rapati ngalim, dadi standar wae. Angger romyul jimar ya ba'das zawal. Wes ya SOP standar operasional. Lah sing kelompok sing alim wong telu. Akhirnya cocokan mbek kula. Sing waras ngalas mbarno sak uni-unine kan. Sing jelas malaikat do tersinggung, wong alim sing diomongi ngono panjang. Ruwete ra karuan. Dijak nafar awal mau tenan. Padahal negara inginnya kita nafar awal karena shiftnya kloter itu harus sudah cabut dari Mina. Dia enggak mau. Yes. Melok bodoh akhirnya. Gusti, hari-hari ini kalau ikhlasnya dadi wong bodoh timbang geger. Timbang apa? Kita ini kan sinau kitab nganti sak boto-boto sampai roh carane balang jumroh iku sapike watu saka Musdalifah. Kita ini sebagai wong alim kan tahu-tahu tanya, apakah semua batu sah apa enggak? Terus sampean asal batu apa syaratnya harus dari Musdalifah? Lalu kalau batu bekas yang dipakai kemudian bekasnya, boleh enggak dipakai? Kene pikirane wis tok kono SOP wae. Standar apa? Kan ribet. Ngadepi wong bodho ku ribet. Kono posisi ketua rugu. Lah aku ya mau mikir, padha ngetokno ngalim malah dikongkon mimpin malah repot. Wis bayar kon mimpin, wis moh. Nah, akhirnya bodoh. Tapi wong jenenge wong alim ya tersiksa. Tersiksa lho Kang, dadi wong alim terus dijak bodoh tersiksa. Ya beritane mau tekdir. Tekdir. Tapi wong alim tetap harus ada karena orang alim ini yang punya sekian perangkat. Punya sekian perangkat. Lalu ada kitab karangan Sayyid Muhammad tentang Malik bin Anas. Imam Malik itu wong alim lugu. Niku ana wong kepengin ngetokno Imam Malik ku kalah di depan umum. Akhirnya disewakno jenenge Muhammad bin Hasan As-Syaibani utawa Abi Yusuf. Itu ahli usul fikih wong Abu Hanifah. Didikane Abu Hanifah. Sampe tak critani cerita wong alim. Imam Malik itu wong lugu. Wong lugu iku wis pokoke nek ora penting gak kersa ngendikan. Lan Imam Malik ku keramat mergo lugu. Mane sampean lugu ora tak anggap bodoh, tak anggape niru Imam Malik. Abu Hanifah ku didik murid itu luar biasa. Nek ana cah cerdas itu dibiayai. Di pondokno. Kowe oleh boyong nek wis iso ngalahno aku. Dadi Abu Hanifah ku ora ana ulama ikhlas kok Abu Hanifah. Dekne ku bangga nek dikalahno murid. Iku dina debat. Nak murid terus ngalah norong diboyong. Nak wis iso ngalah dekne diboyong sumeneng. Orang-orang wong ikhlas kok Abu Hanifah. Jadi dekne wong paling ikhlas ning bab itu. Dilawan murid itu seneng. Mulane dekne betina debat. Ya tahu debat dengan Imam Malik. Imam Malik juga kuat tidak debat dengan Abu Hanifah. Kuwaco cara berpikir Abu Hanifah ku kuwaco. Iku ora kacau ya, sampe tak kei contoh. Misale iki tingkat, rungokno ya. Kowe ceblok iki kan wong akeh. Mesti nek ana wong ceblok itu kan kena salah satu. Ini misalnya ada orang jatuh dari atas, mesti kena salah satu enggak? Kena. Nak sing ceblok gendut, berbobot piro? Gendut kene piro? 1
Satu wis loro ya. Gak Hamdan iki seloro, Hamdani seloro. Hamdani ceblok ning tengah-tengah kang. Pertanyaannya, Hamdani itu wajib lengser ke pinggirnya apa harus tetap di situ? Cara sampean enggak jawab aja, latihan ngalim ya. Harus pindah ya tetap kena orang lain atau tetap di situ? Pindah atau tetap di situ? Kalau tetap di situ karena beban berat tubuh, beban berat dosa barang yang mari abot itu. Iku kan saya ingin orang nahan berat 2 menit sama 5 menit efek di kesehatannya parah mana? Parah 5 menit. Oke, ora tau dadi wong alim, ngene diwarahi ra. Lha itu ada di usul fikih, di lubul usul pertanyaannya. Ketika orang kena beban kamu 2 menit, kalau kamu tidak pindah kan menjadi 5 menit. Sebaiknya pindah apa enggak? Ya, mau cari ora lah ya. Serepet sama amatir. Pindah kan? Kalau pindah pertanyaannya, ketika kamu ceblok, itu kan tidak ikhtiar kamu. Sehingga kamu tidak kena dosa. Wong ngerti-ngerti ceblok. Tapi kalau ke pindah itu ikhtiar kamu. Sesuatu yang anugerah ceblok ora ikhtiar itu kan relatif dimaklumi Allah wong ora ikhtiar. Daripada kowe ikhtiar terus nginjek arif misalnya ngrihet iki. Apik ndi? Artinya gini, nak sing mbok pindahi iku gak ikhlas. Kowe ya kena keteratapan dosa wong iku wis ikhtiar. Nah sing pertama kan gremeng ra gremeng wong takdir. Ayo, oke. Milih pindah ta ora? Nak pertanyaannya seperti itu. Milih mboten pindah. Lha iku debat Abu Hanifah mbek Imam Malik. Sesuai ngamuk Imam Malik. Agama ora ngarah repot ngono. Ngono kok mbok bakas. Kok Bapak saking petri Abu Hanifah iku kaya aku ngene lho, kaya aku mbek sampean. Aku ya rodok Hanafi, rodok tapi ora. Dibang rodok Sarap atau rodok Hanafi. Kaya aku mulang kiai, Hamdani kan kiai, Kang Ali kan kiai. Apik mulang to ora? Cara aku apik ora pertama. Mergo perkarane wong kiai kok diulang kan terus kok manuk ketulup kan gak ngregani. Kiai salim keceluk kiai akeh sing nyucup terus mantuk-mantuk ning ngarep kuwi kan camah. Camah harga diri to, mosok terus dihormati wong jule ning ngarepe Gus Bak terus kaya manuk ketulup kan wis akeh. Nah, dipik mulang kiai mergo meruntuhkan harga diri, ya harkat dan martabat. Nek cara bahasa DPR marwah. Tapi nek ra diulang kiai-kiai latihan ini, kula mboten bakas kiai liya, kiai-kiai latihan ini. Kaya ngene ini kan latihan gak ben. Iku ya goblok tenan wong pancen. Wong pancen mondok, bener mondok. Ini santrine buyut-buyut kula kabeh ini. Ki milih ndi? Milih mulang to ora? Nak mulang dadekno kiai kaya manuk ketulem. Kiai-kiai ngene iki lho ora kiai liya ora bakas kiai liya. Tapi nak ora diulang ya bodoh tenan. Ki milih ndi? Nah, fikih itu selalu begitu. Mulane misalnya gini, contoh paling gampang. Sholat itu sing apik saf awal. Oke, kita sepakat. Tapi misalnya sak Mbah Mun, sak Mbah Sahal, sak Mbah Turehan, sak Mbah Arwani saf awal. Sing khutbah pas muride. Iku ora kesemper wis apik. Wong kula nate de kanca jenenge Kang Kusnan niku khutbah. Kanca kula. Lalah Mbah Mun derek salat teng mriku. Lah saf awal. Bar loro yakin. Wong khotib ku ana munggahe bareng. Mosok khotib amit bareng. Ayo pusing. Bareng-bareng mundekne rodok dulur bar lara 3 dina akhire sowan Mbah Mun. Ampun bali malih, Kak. Nak Jumatan ampun teng mriku. Wong dene rodok dulur. Semenjak peristiwa iku niku kanca kula. Kula mboten nate Jumatan kok ngarep. Terutama teng daerah sing wong ngerti nek kula wong alim. Tapi kan gak mungkin gawe hukum ini. Kesunatan soft awal, kecuali wong alim, kesunatan go guri. Kan ya diamuk wong akeh, fikih kok ngono iku fikih opo kan. Tapi kita nak gak ngono ya sakake. Kowe iso bayangno misale Kang Ali khutbah terus sing makmum aku. Nang ngarep ana soft awal ngono. Lho nak salat biasa kan gak ketok nak salat. Khutbah kan ngandani bareng. Sedikandani kiai dhewe.
Khotbah ngono ngandhanine barang. Jajal kowe misale sing makmume misale Mbah Mun, wong alim-alim misale Mbah Arwani, Mbah Turekan. Zaman akhir wakeh dunya wis rusak. Akeh zaman wong wis ora seneng ngaji, nak ngaji ra tenanan. Iki kiai-kiai sing roh kowe ngajine ra tenanan. Iki kan kiai-kiai sing roh goblokmu kok. Sekape ngomong apa dadak. Tapi kan kita ora mungkin ngarang fikih kesunatane kiai nak Jumatan kok. Guriya sama wong akeh hukum apa? Nah jadi, Abu Hanifah itu orang yang tertarik bakas ngene. Imam Malik gak seneng. Standar Imam Malik. Standar artinya ya wis semua bakas ngono niku. Abu Hanifah sempurna. Senam otak niku sempurna. Mane Hanafi wis paling rileks wis. Jadi Imam Syafi'i njen wis parah. Cara kula jemben ketemu Imam Syafi'i iku wis ribet tenan. Ribet. Mboten ribet ya tak contohno kira Imam Syafi'i niki Ka'bah ya, tak contohno ngadeg. Ketokan kula. Niki kan Ka'bah. Terus kula teng Multazam wis bar niat tawaf. Rungokno, awas kena keliru. Apa meneh salah tafsir kok tulis ya malah dosane. Wong ngaji rapati paham terus mbok tulis. Oh, bocah amatir-amatir. Iki Ka'bah. Syaratnya tawaf dari Imam Syafi'i piye? Jailan al-baita an yasari kan. Sak apal to ra ketok biro, Bu? Jailan al-baita posisi Ka'bah harus di kiri. Wes kita tawaf kok kene kan iki Hajar Aswad kok kene. Wes tau kaji kan? Kowe urung tau. Sembrono iki. Tukang alis tau kaji lho iki. Tahun berapa kaji? Wah? 2010 semaju lah. Ya. Hajar Aswad, wis setar kan? Buareng tok Multazam, tok Ka'bah lho. Pokoke tok pintu Ka'bah to apa. Itu kaji. Ya semoga-moga kaji mesah. Ora usah ora apa baleni. Nah, wong kan madhep rene. Ketika madhep rene itu tidak terhitung bagian dari tawaf. Karena pas madhep Ka'bah adalah posisi yang tidak sah dari aturan tawaf. Posisi pas itu enggak sah, bukan enggak sah tawafnya. Dongane sah, tapi posisi itu tidak sah sebagai tawaf. Sehingga kalau dia langsung terus ada setengah meter tubuhnya perang sendi. 60 cm yang kamu nawafi Ka'bah karena pas itu Ka'bah tidak sisi kiri. Sampai seangil itu. Paham? Ya tak terang ngadeg amatir-amatir repot. Ya kan ngene kan? Kan tawafan ini. Ya kan? Kan aturan sah kan harus jailan al-baita ya harus gini terus. Suatu saat aku eling utangku terus madhep rene. Ya kan? Nah, posisi seperti ini kan posisi yang untuk tawaf itu tidak sah. Karena tidak menjadikan Ka'bah di sisi kiri. Maka untuk mesti sah kamu harus begini, seret begini lagi. Tiba mundur, ora kalau gini kan otomatis. Ini kan mesti mundur ya, betul. Nah, tapi normalnya uang bareng ini langsung rene kan. Nah itu masalah cara mazhab Syafi'i karena ada 60 cm yang Ka'bah tidak di sisi kiri. Ayo milih Syafi'i atau Hanafi? Ayo jajal. Ayo Syafi'i atau Hanafi? Syafi'i. Lah pas intikal kowe paham nek ono mazhab. Enak wae. Jadi sampai sebegitunya Imam Syafi'i karena aturannya jailan al-baita. Makanya muin kan diterangno, nek kowe ngalami ngono kudu intito agak balik. Ruwet. Masa mau gampang dadi ulama. Enak dadi wong bodoh, ketemu pangeran. Piye kok tawafmu ngono? Lah mboten nate ngertos. Ya wong. Wes, mesti pangeran mbek wong bodoh akeh maklume. Angel kandanane angel. Serwet itu. Jadi Imam Syafi'i itu ulama paling konsisten. Terus beliau menyarankan jangan dekat-dekat Ka'bah karena takutnya nginjek sadarwan atau pondasi Ka'bah. Karena kalau sekali nginjek pondasi Ka'bah, kowe jenenge gak ngubungi Ka'bah tapi idak-idak Ka'bah. Jenenge muteri Ka'bah ya semuanya kamu puteri. Lah nek kowe ning dhuwur jenenge ngidek-ngidek.
Kan kula nak tawaf gitu lho wong-wong bar donga langsung mlaku Gusti jenengan sepurane sing ageng. Mungkin Imam Syafi'i marah, tapi pangeran aku yakin apian. Mulane kula sering donga, ya Allah. Umat Kanjeng Nabi nu macam-macam, sing bodoh partai mayoritas. Ampun niku jenengan sepura mawon ruwet. Kita bisa apa coba kita sebagai ulama? Karena orang itu mesti spontan kan berbegini. Kira-kira spontannya orang kan langsung. Berarti ada sisi di mana tawafnya dia enggak memenuhi syarat karena tidak menjadikan al-bata an yasari ja'ilan al-baita. Tapi aku yakin, muga-muga pangeran nyepuro. Wis ngono tok. Ora kok yakin rasa atau sah gak. Aku yakin pangeran nu nyepuro. Monggo enak tuh kita. Lah anak kula kan kecelok wong alim, luwih ruwet. Cara pangeran takok, "Lah mu enem mbok takok ndi?" Nah kowe kan enak, mu en opo Gusti? Aduh. Ojo ya ora roh. Apa meneh nak kajimu adol Tegal, adol sawah, tambah sah. Mosok kaji dramatis gak sah. Yo sak akhir iki yo kajine. Serepet. Lan kula nu sering dikandani Mbah Mun. Wong iku wis ndongakno. Lan aku seneng model Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iku wis pikirane mbek umate ku ndongakno. Mergo nak memenuhi syarat dan rukun wis ruwet. Tapi aku setuju Imam Syafi'i itu ilmu. Memang yang jenenge tawaf itu ya jailan al-baita an yasari. Ka'bah harus selalu di sisi kiri. Tapi masalahnya ada posisi di mana Ka'bah di depan kita. Nah itu kowe nak kepengin ikhtiyat iki sing urung-urung kaji sing wis kaji wis kadung ya wis. Wis ora usah nyesal wis. Kok tak golekno madhab. Nak ra ono tak golek-golekno. Nak terpaksa ra ono tak rayakno pangeran wis supaya wong pangeran apian wae no. Nak donga aku ra mandi tak golekno Habib Tawali sing mandi. Kulo sering ketemu Habib alim tak jaluk itu, tapi mboten kaki kulo. Bek dongakno umat Nabi, koyo bahaya jenengan ya dongakno. Mergo nak umpama ibadah kok sesuai syarat dan rukun tuntas gitu. Ora tuntas piye? Wadang wong saking senenge Ka'bah iku nyewekeli kiswa, dal kiswae minyakan. Apa itu hukumnya nganggo dam seneng Ka'bah kok ora oleh. Kulo nate ngandani, Pak nak tawaf men parek-parek Ka'bah. Lha pundi wong tawaf ora oleh parek Ka'bah piye malah. Ribet tok. Nyekel wangi, aduh ribet. Ora oleh nyekel. Wong ora oleh nyekel Ka'bah iku kiai opo? Aduh. Ribet. Mun mbah sak karep-karepmu. Ribet. Lha sampean kan eling kan aturan tawaf apa? Jailan al-baita an yasari. Orang itu menjadikan bait sisi kiri. Tapi biasanya ketika di multazam kan berdoa. Tapi aku terus mulane awas kena mbok tulis ning WA terus cara Gus Bak niku rasa. Sing muni ngono iku sapa? Cara iku nuruti mazhab. Garis dengan aturan jailan al-baita an yasari kan itu masalah. Masalah cara mazhab. Tapi ini insyaallah cara Allah muga-muga ora masalah. Aja muni ra masalah ra ngukumi Allah. Muga-muga jenenge donga. Apa meneh nek pas donga ngene ya Allah, terimalah haji saya. Malaikat sing akhirnya kebingungan. Ditampa iku salah prosedur. Ora ditampa donga ning nggon mustajab piye jajal. Ayo jajal. Cara kowe dadi malaikat ayo. Ayo milih ndi? Ayo milih ndi? Ditampa iku nyalai prosedur, ditolak dekne donga ning nggon mustajab. Milih ndi dadi malaikat? Kowe milih ndi? Oh, secara Jawa kabeh. Ya niki badhe niki ngaji mun libur Kang. Kula ape uzlah ngurusi kowe terus ruwet. Mboten jan adat kula wae nek Rejeb nu libur, mengke Rejeb ruwah poso kula libur, mengke Sawal diumumno mengke ngantosi pengumumane Kang Ali. Ini maklar-maklar niki mengke sing umum. Mboten napa-napa maklar sae. Bahasa Arabe maklaru fuduli, apa? Dadi bae ana mustari. Lah wong ra bae ra mustari apa? Fuduli. Wa bai'ul fuduli la yasihhu. Bae fuduli ora sah. Tapi atok ngono Kang, biasa kan. Justru bagus, gak itimat be amalu bagus, ben itimat ambek fadhole Allah Subhanahu wa taala. Ya rumono tenan dadi ngaji ku mbek wong alim.
Senajan to wong alim ya manusa, tapi relatif jujur karena bacanya banyak. Sehingga referensinya saya tuh baca Hanafi itu banyak sekali. Sayyid Muhammad itu mazhabnya Maliki, tapi beliau sering cerita mazhab Hanafi. Karena itu satu-satunya cara untuk mentausiah meluaskan pandangan dan itu menguntungkan umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena cara Abu Hanifah semuanya kurang apa, ini ya kecelok muter Ka'bah, mau sak mono wae, supaya kayak gampang wis. Kok ribet tuh? Sementing ora ijak-ijak Ka'bah menek-menek sementing muter. Wes kayak gampang. Iya, pokoknya ngono. Nah, kowe ngaku madzhab Imam Syafi'i terus. Imam Syafi'i lho kowe nek iso niat cara madzhab Syafi'i tak kei dhuwit. Kudu barengno takyin ya. Barengno niate salat iku apa, fardhu ta ora kudu dijelasno. Aja sedurunge A, mergo sedarane niat iku kudu sek muktaronan. Kudu sause A, kudu bar sedurunge Ra. Ya qasdul fardhiyah kudu. Iso ta ora kowe? Mulane wong waswas Syafi'i kan gara-gara itu. Akhirnya sampai disoal be wong tasawuf. Iku niat eling pangeran ta eling niat. Lho nate ditakoki wong tasawuf niku rada kurang ajar wong iku. Bareng tak terangno fikih ngono. Lalu kalau sholat itu Pak Bah, wong intelek-intelek itu ingat Allah apa ingat niat? Kan Allahu Akbar. Cara mazhab Syafi'i kon eling apa? Lho nak kowe eling sholat kan enggak cara mazhab Syafi'i di Allahu Akbar itu kamu harus menentukan duhurnya iya, asarnya iya, statusnya sholat. Nah kita kan usolli fardhu zuhri itu kan baru sebelumnya yang dikatakan niat kan harus mulai A itu. Iso ta lagi praktekno? Gak iso. Paling was-was nyampaini wong iku. Allahu Akbar gak jauh. Ribet. Mana kula nate ditegur tiyang. Ini kisah nyata, Pak. Kuwajo aja. Ana apa itu? Gus Dur presiden. Jadi dhisik iku ana aliran tertentu atau mazhab tertentu. Iku wong NU nak ujian ra lulus, mergo takoki. Bagaimana niat zuhur? Mbek wong NU dijawab sholli fardhu zuhri gak sah. Dicorek, diik niat ada di hati. Bareng Gus Dur kuwasa. Ini jare wong iku tapi muga-muga bodoni wong iku. Bareng Gus Dur kuwasa. Apa niat salat zuhur? Kono jawab niat ada di hati, diik. Sing bener sholli fardhu. Sing critane kanca kula, pegawai Kemenang. Gimana Pak Ba? Agama kok jadi begini? Warga sing ngetes iku mangkel tau dites gak lulus mesti. Suatu saat dia jabat. Pertanyaan itu diulang. Ayo kita jawab. Bagaimana niat zuhur? Ya jawab. Sholli. Tapi kalau mereka jawab niat ada di hati. Nah sebetulnya kita sebagai wong alim kita lho, ora aku tok kowe lah sak wong alim kabeh. Kita sebagai wong alim kan yo ngerti. Wa yusannu atalaffuzu binniyah, tapi nak niat tetep fil qalbi. Akhirnya Pak sing pegawai Kemenang ku tak omong. Mulane nak ngaji mbek wong alim, masih cara NU jenenge niat yo fil qalbi. Usolli jenenge talaffuz binniyah. Tapi kita kan kita lah melok goblok. Usolli fardhu dhuhur ini atau pun niat dhuhur saja ya ora. Niat itu tetap fil qalbi. Lah nglafatno jenenge wa yusannu talaffuz binniyah. Berarti pas muni usolli iku niat wa talaffuz binniyah. Talaffuz binniyah. Ya tapi sing ngalim detail niku sapa zaman akhir. Mungkin Romi cek tak kandhani. Tapi yang penting secara politik mau. Bagaimana niatnya sholat zuhur? Usolli fardhu zuhri dipeng. Yang benar niat ada. Suatu saat sing sitok kuwasa. Bagaimana sholat zuhur? Niat ada di hati. Dipeng. Yang benar. Sholli fardhu. Ya Allah, Indonesia ono-ono. Ngono hukum rubah-rubah lho. Nah, terus ya ngono. Gimana hukumnya kunut? Jawab ya, sunnah. Karena sitoke hukumnya piye? Ya karek sing puasa sapa kok. Repot. Pun kula terusna. Mun terus. Ma'rifatu sababin